Halo guys. Bedone kapan? Bedone sesuk sidone kene. Tapi jajane wis siap. Nih, Pak. Siapa yang ngono? Ngelencer. Guys. Nek. Petiran to. Apa yang ngono? Petiran to. Petiran to. Karo ngrungokne tebir. Asia ini mek turu. Suami. Putih. Tigas no, Bro. Di dia bocor. Itu sing cantik. Putihnya ngono. Nah, baru saiki kasih asu. Sum ini pairah. Ini pairah gemereken. Mbok Tum, Oh, Mbok Tum iki. Mbok Tum. Mbok Tum. Imam karo Mbok Tum ngguak sampah ning ngono. Karni. Mbok Tum apa? Ning kono mang ngguak sampah kula Sumi. ning omahe Wawan. Toha. Wawan apa? Jaremu mang enek. Oh, dudu Mbok Tum, mangane anake mau ngasine apa putune. Mam klenya mo Cemira. Demenang kan sing tuwek-tuwek. Lho. Montore mau kayak mburi apa ning kene? Kene. iki Mbok Sri. Oh. Mbok Sri. Joko Sedono. Lah Sri bojomu. Sri Wahyuni. Wah, 15 lho Sri Wahyuni be. Metune. semi. Mari ke semi. Iya. Semi. Pira semi? Alah ra kenek. Matane pecah semi. Tuwek gede semi misano. Oh. Ala ngene mbokmu, men tak nuwekne mbok dhewe. Kudu jodone berarti Mbak Semi sing duwe lemah itu. Semi. Kulane mak to? Bae. Berarti saya rangan karo bae. Kulane mak Mas Mbah sapa ke? Mbak Semi. Lah iya. Lah iya. Pitono. Pitono. Siapa? Pitono? Oh iya. Yanto. Yanto sing Oh, enek. Aduh, Enek tenan ta yang jenenge Pitono iki. Tak kira lek ngarang jenenge. Kawit nganu wi. Bandek ae. Dulur mbok wek. Ora, kawit nggen daerah Mekakung ya enek. Apa sebut ae gede. Sing kawit tunggale bibit. Iya bibit. Ya bit. Sing sampean ro jaremu teko ndi-ndi lho yang nggawa barang makeh lho. Imam ya ro. Ora Wih. roh aku. Gasmu yo sing Nggawa barang bau diwaket lho teko ndi-ndi. biasane mlaku teko ndi-ndi lho Mas, ngono sapa sing ngomong ngono ya. Oh, biasa sama jagung iki ya. Ora dijagong. Gas, ya aku jagung. Biasa terus jagung iki ya. Kalungan sakmene nggawa wedine lho. Oh, Yo karo kuwi. Mas biasane jagung iki. Oh, tiga duit kertas enggak belum. Yo kricik. Ngerai kritik. Sing sapa wi? Ini sing bawa. Sing saiki. Nggih. Lek biyen malah nganu lek ra dhuwit sing 100 kertas abang ke emo. Kan saranku teng grene mbake kula to, Mbak. Heeh. Napa niku pengaruhan teng ungkal. Dan temen mriku ungkal-ungkal. Heeh.
sekali duit kita buatan anu Saiki nggak gelem. buatan Berarti saiki njaluke kricik. kritik. Lah mbiyen malah lek ra kertas satu sing abang ke lho, jaman biyen kae. Lek enggak ngono kae enggak gelem. Apa sobek? Sing dhuwit 100 abang sing ning nggen tas ning dompete sampean kae lho, Yang. Ya satu lawas. Heeh, ngono kae lek ra ngono kae mo. Enak. Apa diuntungin dari Cilik kan? Ngenteni tebir. Karo ngenteni jajane dhewe. Kawit. nah ini ya. Oke, baik, Bos. Peteng kok omahe. Urung ditukani lampu wis padang. Sesuk bojo tenan ndek iki lek ngontari tebir sampai jam 09.00. Putih no. Percaya ra le iki. Tor. Pas nyemir nang mah gitu lah. Enggak iso ilang. Nanti. Ngencer Om, wis oleh ngencer iki. Jajane yo wis siap. Minumane komplit. Air putih enek sing legi enek. Sing lebih pahit ya enek. Sing rada rene enek. Saya 1000. Indomaret. Oh iya, Indomaret ning Alfamart. Nah iki. Apa? Vitamin C. Larutan. Bah, bener. Pakai apa ya? Hemaviton. Cok bedak. Oh. Bengi iki donyane komplit lek nyebut. Geleng-geleng. Nah, putih sih no. Geleng-geleng. Apa lagi? Geleng-geleng. Info tebiran sing rame ngendi ya? Kota wis rame nih. Ngurung mesti. Tapi dia becek-becek di barang kok saya Kota di luar kan kota di. Lah salah. Papat. Enak sing dek Kota iki, toh? enak sing Ih, ini, kota. enak sing saiki. Tambahin apa kermuna? Kota rame di kan. Tambahin kermuna. Baca masih rame ya. Tambono. Tambono anjing. Babi. Yang. Cuma lah. Ngapa toh iki? Meluapkan emosi ini ngerti ya. Kekompliten ngono lho. Duh, malah iso nyebut yang komplit aja yang kurang kok bingung. Ora komplit tekan komplit nih kok. Lah, mandi asing kompletnya bener. Hei, Nah, lo digas enggak ya. musikan malam. Oh iya. Dan Yo digas enggak ya. tapi yo wis no iki. Golek krungu enggak oleh iki. Krungu musik enggak oleh. Enggak oleh nang YouTube. Wong sing nggih konten nek salah-salah nih. Ora oleh ya. Enggak oleh. Akar nggak YouTube bokep ya. Yang. Setuju, yo. Yo, digas yo. Sing Digas jantung. dangak-dangak. Jantung iki. Digas dangak-dangak. Iki lho bocahe. Sesuk si foto, guys. Sesuk lek njaluk ngapura. Baik kurang ya. Enggak bareng marai. Kapan nih? Saiki?
Kayak nampalan kan. Rame kok yang. Baca minum mak lagi. Alah, aku lain yang kono mau kan berutan karo wong ae dah. Iya. Kena konoan pisan no. Wong kono ora akeh gila. Ya, kon tenan tapi obatnya di kantong gelut. Kayak kaya Mas pisan ngono kuwi be. Dadi. Dadi wong bengok titik ora dadi. Ya wis lek nang sesuk.